Bapak Ibu lan para kadang keparenga kula Vanessa saking SMP Stella Dujes Tunggal Ngayogyakarta. Naturaken dongeng basa Jawa kanthi irah-irahan Paseduluran Kucing lan Elang. Paseduluran kucing lan elang Ing alas pinggir gunung Lawu ana paseduluran kucing cemani lan elang bundel Senajan beda sifat lan beda panguripan siji urip ing alas siji mabur ing langit Nanging. Kune sifat kang poto. Kebutuhan urip kang gawe kudu sinau jujur lan jogo, Tanggung Agung jawabé. sok, cemaning golek pangan eng pasuketan. Dene Alung Bundo golek pangan ing sendang. Eng mong sopo ceklik? Pangan dadi longko. Akeh kewan wiwit rebutan. Ceman iki marang bindul. Bundel Undel, angin, ora apik. Tawanan alas lagi ngamel. Iye, yen awak dhewe nyambut gawe bareng. Kowe Nolongi aku. Golek panganan sekondur. Aku bakal luduh jujur jujur Apa wae sing tak weruhi. Bunda Mangsuli. Setuju cemani. Tapi ono siji syarate. Awak dewe joko janji. Kudu jujur. Orang ngapusi. Kocang lan elang janji bakal nyambut gawe bareng kanthi jujur lan prasaja. Sakwise sawetara dina kerja bareng mau wis katon asile. Eng sawijining dina, cemani nemu akeh cuwi lan daging sing gedhe banget, gejret ing pang Wah, wow, iki kete banget. Yen tak jupuk dewe, kudu ora bakal ngerti. Wong e mabur ing langit. Jemane bingung, ing atine ana rong swara. Suara, suara kaping siji kandha supaya jujur amarga integritas iku luwih penting. tinimbang kauntungan sementara Sora kaping loro kondok supaya dicupuk kabeh amarga. Dek dheweke uga butuh panganan. Nalika cemani semikir, mikir bunddel dumadakan mabur mudhut. Ki bunder sak tenane mau aku arep jupuk dhewe tapi aku elen njanjawa dhewe jujur lan jaga integritas panaku weh sing tak banggak ke konco bocor minta kita ora gampang dijogo Tapi kowe wes nindakake. Ora suwe ing dina iku, langite peteng ana prahara. Angin kenceng lan udan deres ing alas kana. Jemani lan buneh golek papan kang luweh aman. Nalika lagi mlaku, buneh tiba. Suwine kesae yo, kena angin. Cemene tinggalan, Mbak. Ora e, sing penting awakmu aman dhewe. Bunda gedek teges. Ora, Bunda. Integritas iku ora mung soal jujur, nanging uga setya. lang tanggung jawab marampah seduluran lan tanggung jawab cemani gendong gundul senajan isek udan lan awake lemes Eso sakwise prahororto kabeh kewan mlumpuk bareng. Cemanin nrake kedadean mengikui, Lan keputusane tetep setya marang bunda. Pita Las Kondo. Iki conto integritas sejati. Ora kabeh gojeng gelem nulungi Allah sing cilaka. cel nambahi kejujuran lan kesan muku kudu jadi contoh jinggo generasi 6g alas I Bunda meem lan ngadek ing Bunda Cemani, Mani mau mesem, amarga keputusane wis bener sakwise lewat sawetara dina Alas Gunung Lawu Bali tentrem bebek belik kondokdulur sedulur Dino iki awak dhewe menehi pahargaan marang loro kanca sing wiss menehi duludo becek Eng alas iki bunda lan cemani kancel maju nggawa kal ska godhong sukun kang dirron cerapi cemanige minangka kajjujuran lan kesetianmu alas iki luwih tentrem amarga ana contoh kaya kowe Kuno uga nompos wiwih emas cilik kang digawe saka godhong garing lan serbu emas alam. Kanggo hudeh. Ucare pitik alas. Iki minonggo pangajap supaya koe cepet paras, lan bisa mabur maneh. aku matur nuwun marang kanco kabeh sejajak ini integritas iku ora kudu nunggu pahargian besen moral saking dongeng iki ya iku integritas iku luih penting tinimbang rauntungan sementara jujur setia tanggung jawab lan tangguh, marang janji yaitu pondasi kanggo bangun generasi bangsa kang dipercaya lan dikormati. Paseduluran sejati dibangun seko kepercayaan lan tumindak sing konsisten. Matur nun.